Persembahan dari Nada Mama Sarurang Tresna Warenggono. Nelongso rasa rasane kangen kening atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno wis kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Yo coto rakrasa wis sewindu ora ketemu tekukah atimu aku bisa ndedonga waranggono sing tresno muga bisa urip tentrem mulya. Lemboro ngawang-ngawang muga bisa nyandeng aku ora bisa nyawang tumepes eloku nebes milih ana pipi opo tresno iki pancen ora bisa duweni. Jika ada mama nelongso rasa rasane ning atiku yen kelingan esem kemuyumu swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu.
wis selidu ora ketemu kekukah hatimu ketemu aku mung bisa gedongo waranggono sing tak tampa muga bisa urip tentrem mulya Ayo lemboro